Sih tentrem rahayu paringipun Gusti ingkang Maha Agung. Mugi tansah kasandang kasanding kajiwa kasalira ing jiwangga panjenengan dalasan kula sumrambah kulawarga Raden sagung dumadi Lestantun Raharjo ingkang tuhu kinabekten sesepuh liyane sepuh ingkang tansah anggep bulan nanging cipta mring pepoyaning kautaman kinarya tepa palupine putra wayang para alim ulama ingkang tansah sinanding kitab suci wahyuning ilahi niki panjenenganipun Bapak Kyai Muhammad Dahlan ingkang satuhu luhur ing budi para pangembating praja manunggaling praja ya satriyaning nagari niki panjenenganipun Bapak Liyono minangka dados pangayomaning Padrayan Agung wonten ing Padekancingan Jagatara ingkang pantes tinular Sinudarsana dumateng kadang panawung Ridho Dharma kadang Werda Madya Tumaruna ingkang sinaketing manah sangyaning seniman seniwati kadang Sutresna Budaya Jawi ingkang adiluhung ingkang berbudi paham bedharma sangyaning para tamu kakung Mila Putri Bapak Ibu wonten ing Padekancingan ingkang satuhu kinurmatan kanthi kapurakan atur puji sumrembing Gusti ingkang Maha Agung inggih Allah Subhanahu wa Ta'ala ingkang sampun paring anugraha nugraha ingkang tanpa tanding awujud kabagas warasan sarta paring kabetahan gesang kacakup wastra liwat boga satemah panjenengan sedaya lan kula saged kempal manunggal nyawiji ing papan pagelaran menika kanthi pinantu ing Rahayu. Sholawat dan salam mugi tetep tinumberna dumateng panutaning umat mustikaning jagat ya sekaring bawana nggih Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang panjenengan dalasan kula tansah ngrantu safatipun wiwit madya padha prateng delapan sangganing Sutresna Budaya adiluhung ingkang satuhu kinurmatan keparang kula cuma kula marang matur wonten ngarsa panjenengan sedaya minangka suri saira saking Jogandang Panji Santoso ingkang saking Kalioso inan matur wonten ngarsa panjang wonten ngarsa panjenengan sedaya kanthi gotra ingkang sepisan sedaya kadang Panji Santoso ngaturaken pambagya wilujeng sugeng rawuh so ngaturaken adewe panuwun ingkang tanpa winates awit kulawarga saking Padekancingan Jepra sampun nimbali kula sangadhah ingkang supados caos pangalipun wontenipun adicara hall wonten ing Padekancingan saha pinujengan dusun ingkang urut kalih amun didadosaken kuciwa ing penggalih panjenengan sedaya amun bilih ingkang sakmangke saking sedaya kadang Panji Santoso
anggenipun gelar babaring tari topeng saha lengger kathah kekiranganipun saestu nglenggono saking kadang Panji Santoso tansah nyadong lumutring sing samudraning aksara ing pangajap mugi-mugi kanthi wasilah padhekahan jenengan ngawontenaken kala masal saha wilujeng dusun padhekahan sing tansah mangke kawilujengan rahayu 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 ngangeti sedaya sampun samekta luwih satata sawedal sampun hangrang sang wayah kapila adicara gelare tari topeng tumuli badhe kawiwitan pramila kanthi menika kepareng kula sangadhang badhe ngaturaken manjal maning sesanti ganggo triganggo durga mendak kala sirna nirmala nirboyo nirsigoro amung rahayu kang jinangka wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.